Kowe cacing yo kena, wayu yo kena, rasa rebutan. Sing mah kene. Eh? Wacan-wacan ho kok, Pak. Lagi malah sing kene dhewe ra jelas lho. Lah sing jelas aku meneng wae. Jelas wae. Ayu. Nggih, kula, Pak. Kowe tekan kene karo sapa? Kali bojo kula. Numpak mobil. Nggih. Oh, liwat ndi, Mom? Lewat dalan. Oh, ayo semeng ngono kuwi kok lek ngomong kok ora krungu. Kula ya iso nek kene krungu. Kowe endine karo sapa? Bareng bis. Bareng bis, orang nggo mobil. Ora duwe. Tekan kene jam piro? Jam 7. Dijo ngendi? Mriku niku. Wis kandu lho. Eh? Ah. Ngakandane ngeyel. Lah ki mau ni piye, Jal? Ya krungu ora? Ora. Kowe berarti ya budek. Yo, sekalian sisano. Yo, Mbak Tatin karo Mbak Ayu. Yo, iki ngaturke sinden versi jumbo. Yo. Kok jumbo? Dede apa ini? Yo. Iki ngentekke dingklekku siji. Oh. Dinggo-ninggo mak wong loro bareng mak krek. Waduh, tombok iki. Yo. Yo napa? Oh. 6,3 skala Richter. Kerasa napa? Oh, kerasa banter banget kok ya. Mosok tak kula ora kerasa e. Kowe iki obah sithik kowe banter banget ora rasa. Kowe nggon aku apa nggon aku, Mbak? Mbah. Kene sapa? Ayo wong loro kabeh kuwi. Oh, wong loro. Aku iki ditimbang kowe iso padha kok aku gumun limangan iki piye lho calur iki kok iso. Mangan yo dileke lambe terus dikunyah. Terus dimplok maksudnya? Iya, maksudnya ini panganannya apa? Panganannya nggak pada jenengan kuwi. Apa? Kodok. Nek didekel mak tetat, ngono. Kodok kerok kuwi jenenge. Tetat-tetat. Iya. Ayo, cah. Yai lurun, nyekar kabeh. Iya. Dan aku pengen nembang anu, ayo aku nenggang baji, baji dot kahur. Terus? Kula kan nembang apa? Kowe joget. Modiar. Masa joget? Ha iya ora apa-apa, nggo ngilangi lemakmu ku sing. Kula ora iso joget e. Iso. Aku tau weruh le latihan ning omah ning ngarep kaca kae. Treng tak gendang dandak treng. Tak ngene lho ade. Aku dikirimi bojomu di video kok. Mboten ya. Hooh. Kae jogete ora ngono ki nek ora bojoku ki. Mbok omongane sing apik. Lah pripun ta? Kuwi jogetan di video karo bojoku. Oh, tak kira pas kalih bojoku lho. Kae oh kae oh kae pas andukan ding ya. Tak kira joget ta anduke kayak ke mburi ngene kok sek. Terang tak ndang tak ndang terang. Ndakin. Iya. Ya ora wis sak lurus sak lurus sing iso gendi-genten apa? Grajakan ya kena. Ya, kuwi kok dibawani piyai loro. Ya, sing gedhi-gedhi. Mangga. Sapa ora wae? Sabar, sabar. Ya meso krungu wae, meso. Krungu lah aku ora budhek kok. Sapa sih? Sapa? Sapa sih? Salah siji. Ya Tatin ya kena. Ayo ya kena salah siji. Oh Tatin sik wae sing anu. Sing napa? Jawa nembang. Eh? Hei. Saka kono krungu kok bareng aku omong kok ora krungu mau kanggo gusan sistem lho ya bener bapake kae sudah rungon. Ora ya aku e krungu jenengan aman ta jelas kok. Jelas wae. Ya mambiat mayon antarane salah siji sik. Kowe Tatin ya kena wayu ya kena rasa rebutan. Sing mah kene. Eh? Wacan-wacan kok, Pak. Lah iki mau sing kene dhewe ora jelas lho. Lah sing jelas aku meneng wae. Jelas wae. Ayu. Nggih kula, Pak. Kowe tekan kene karo sapa? Kalih bojo kula. Numpak mobil. Nggih. Oh, liwat ndi, Mom? Lewat dalan. Oh, ayo semeng ngono kuwi kok lek ngomong kok ora krungu. Kula ya iso nek kene krungu. Kowe endine karo sapa? Bareng bis. Bareng bis, ora nggo mobil. Ora duwe. Tekan kene jam piro? Jam 7. Dijo ngendi? Mriku niku. Wis kandu lho. Eh? Ah. Ngakandane ngeyel. Lagi mau muni piye, Jal? Ya krungu ora? Ora. Kowe berarti ya budek. Aku ki ora budek lho. Lho, hae hae wae. Lagi dalange sing
ora jelas kok. Jelas wae. Yuk kowe metu kene jam piro? Jam 7. Karo bojomu to? Nggih. Numpak mobil to? Numpak mobil. Jujuk kono to? Nggih. Wis mambu to? Sampun. Ayo sing ngono kuwi lek kowe. Ha kowe cetha kok. Ayo nek karo kowe cetha. Kowe tekan kene jam piro, Ti? Jam 7. Numpak apa? Bis. Anu jujuk endi? Mriki niku. Wis mambu to? Mpun. Karo ngomong sini. Heh? Ah. Yo berarti budek, Mbak. Hei. Piye? Ha piye? Kowe iki nyeluk dalang kok iya. Lah kok sisan. Wuh. Terus aku le moro. Ngono. Kok melet barang. Ya men ya ora melet yo kon melet kok. Sapa sing ngakon sapa? Ayu kok. Ya ora wae. Nek aku ya paham to, Yu. Omong aku mau paham. Jenengan nek omong kalih ayu kula ya paham. Heh? Kula ya paham. Lah iya. Nek omongan karo aku kok aku ora paham ya. Aku iki upengmu iki apa ya? Budhek. Ora ya. Lah kok ora? Ora sah ngono, wis pokoke wis diseseni piye akeh. Nah. Nek kowe iki pancen sudo rumon. Diakoni ora apa-apa nek le ayu ayu ning budhek. Lah iya. Dalange mau jelas mboten nggih? Mudar ora jelas kok. Aku budek tenan po ya. Iya iya. Jajal sik iso diprisakke. Engko nek klebon kae katen bat barang. Wong kowe iki nek muni utek-utek kuping ora sadar piye nek ngebis barang ya. Wis ae aja. Iso nek periksa bareng le jenengan nggih. Emoh aku ora budek kok. Mboten budek ning ora cetha. Sapa? Jenengan. Cetha. Ora. Awang wayu ayu wedok kok. Anting we anting sing cedak pangan. Miketing, miketing. Piye, Pakde? Pakde dengkulmu melocot kuwi. Pripun-pripun? Mau dene karo sapa? Kalih Pak Parjo. Oh, Pak Parjo sopire sinden? Nggih. Numpak apa? Numpak mobil. Tekan ngendi? Tekan kene. Tekan ndi piye maksudnya? Ayo dijuk ngendi? Oh, totok ini. Totok ini, totok ini. Nggih, totok teng. Tekan kono. Tekan kono. Mak murung mau. Lah piye to kita konse ngendi sik to, Pakde? Mak murung mau. Kuwi ora budek ning pekok kowe iki. Duh, konjur sasarane anting barang. Nesu karo aku tok wae aja karo anting. Konjur anting barang dunake pekok ora. Lah yo heeh lho, oleh omongan kene jelas ya kowe le nyaur ya. Wis mangan urung, Ting? Wis ngono, Ting. Sampun. Wis Mimi. Pun. Ayo wis meng ngono kuwi kok. Aku ya pun Mimi. Lah sak karepmu aku ora takonmu. Lah piye to? Lah ya mbok ya. Ayo gek nembang. Oh iya sih. Mulane tau jagongan karo aku mburine jebluki mercon gedhe banget. Tuwar aku arep mlayu tatin malah mercon kok ming mak. Plik. Lah wong mercon ming cilik ngono. Parjo. Ya. Salah di dhisik, ya. Mambiat mayat. Mas susu iki piye? Den kau? Den kau susu tuh? Susu untuk anak-anak ora. Lah nggih, mangan ana susu untuk dewasa? Ana. Anlin? Oh iya. Pertumbuhan tulang. Kuwi nggo wong tuwa. Ha iya. Nek wong tuwa iki ya butuh susu ta? Kaget. Nek cara Banyuwangi jan ngono kuwi. Eh, man, blong tung tak tung tak tung. Ya ora ya. Omong tin aku arep ngendang ngono. Lho kok wong arep ngendang kok dadak omong. Ya aku kan. Omahe Mas Denko ki Solo mengar ngendang dadak tekan Kulon Progo. Dintin aku arep ngendang terus bali nang Solo nang aku ki. Ya kan. Kowe ki sing pekoki kowe. Kudu anteng. Ten mriki lho, kan aku terkeju. Kae mbok rondo nganti sedakep meneng wae kowe. Betara guru e. Apa? Tangane loro kok. Iya, tangane loro. Nek kaya sedakep. Ya kowe. Suara. Kowe? Aku ya. Suara.
Bathara tem guru kok ngepek Bathara patuk. Bathara apa? Patuk. Patuk. Lah kok patuk? Bathara patuk ki anake Semar. Aku ora tau ngematke wayang, kuwi nek wayang iwit ya padha anting turu. Iya. Rupane kok Bagong ngono kok. Persis lho kuwi. Loh matane mendul. Aku ki ngelekke Elisa malah kowe mota-mota. Lagi nek karo aku ya kurang ajar kok kuwi. Bojone Ayu ki. Sapa? Kuwi iki Genjik. Oh nyengir-nyengir kaya Genjik to. Persis wi rambutnya bukaan. Gandeng belang biangan nyeram bayi sumpah aku barang kaget aku. Aku lagi ndelok sing gampang kok kaya latihan kulintang. Tong tong teng teng tong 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 teng tong tong blang blang. Edian. Piye nek kaget piye rasane? Ora piye-piye. Masa ta? Biasa aku nek kaget. Ora dakdikduk ngono. Ra ngopo. Aku lino kaget kok aku. Sosok kulino Bathara bayanganku. Beda bayangannya piye? Wis kayak nembang rasa kok kayak ngomong. Are mangan iki ning jebule iki ngono. Oh, ketoke kaya mangan cemplon kae kan batinku ki mesti jerone keju. Ada bareng tak cokot cepluk ngono ki ming gula Jawa. Kuwi kan Bathara bayangan dadi kaget. Gula Jawa men. Gula Jawa ya tetep dipangan ya. Ayo aku ngomong ora tak lepeh kok. Wis barangku kok. Oh ya. Pianyu. Wangi. Kuwi sing ora iso kowe iki Banyuwangi asli ngene iki. Terus aku kan piye nek ngono? Aku mengkurep juan. Terus bar mengkurep? Ha iya sembuh. Lho. Ngene iki ngono. Entong tak tong. Nek kok kodho. Yo. Wong loro mengkurep kabeh malah penonton ada kura-kura. Mau melahirkan ini. Ayo gek malah do mat-matan. Kang kali Bye.
Banyuwangi jineman. Jineman. Heeh. Oh, oh. Ting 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 tong ting tong tong entumplang tumplang gendere. Ne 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 no ne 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 no. Lari lalaling. Terus mondong apa? Mondong ala ala. Halo Pak Wanda. Aku suka padamu. Ora sok mancing-mancing ngono kuwi. Lah ngopo ta? Nek ditanjiki tenan. Awani piye? Lho, kowe ora ngerti Wanda iki nek nganu ringut. Iya. Apa nek ringut? Adek mben nesu iki nyokot debok saking jengkel karo aku tak kon jukuke wayang ra gelem to. Ngono kuwi. Deboke mung bolong siji. Lah. Sik ndek kidune. Wong nyokot debok kudune kerowak kok mung bolong siji. Heh, nek mung siji tok ngene. Oh, lah aku seneng sing randhe untung ngono kuwi. Nek nyokot kan ora lara. Ning di awal-awal. Iya. Iya. Enek Pak Imawan ora penak. Pak Imawan nggih seneng nggih, Pak nggih. Oh, nggih lho. Kowe iki kurang ajar. Iya. Mangga. Aja bareng wong loro, jiro lu. Aja. Yo genteng tanah. Tanah India. Kumel Gue apa cah loro tak paringi kepiting. Aku njapit lorong. Orang iki kepiting ini ya rasan ding. Piye to? Wis tak gawe bali wae. Kolesterol, orang kolesterol tanggaku iki mangan kok ngene iki ra iso le masak. Kepiting iki ra angel mati. Cemplungke nggon lunga panas dintas, usih urip lagar dimplok nyapit nggon ngene. Dijejuk sing kecapit sapa? Tanggaku kuwi saiki disigar niki terus. Nek omong wis. Ini kan sing ajeng maem sinten? Aku. Nek kejapit? Wah, aku biasa kok karo kepiting iki. Biasa dijapit. Oh, sak durunge dhewe njapit tak japit sithik. Kan japit to, aku ya ngono. Emange duwe japitan? Duwe. Lah ndi? Ora tak dudukke. Ya menang kuine no. Oh, iya. Wis gawe wis. Engko kowe yuyu wae. Ndak kaget mangan kepiting. Durung tau mangan kepiting to? Malah kaget lambe. Mpun nggih, pas temen jenengan ten Sumatera niku. Oh, oh. Kalih bubras niku kalih. Isin-isin ke wis. Sinten? Kowe sambel. Pak. Sambel kok tekan pilingan. Kile mangan kepiye cahya ngono. Kula apa? Iki lho. Iya nang kono disugo menu seafood kae kepitinge cabute sak mene-mene kae yo. Keblong ngono kuwi. Kepitinge iso gubet ndas sabete. Nanti terus anci jeneng. Lah, capite yak-yakan mangan ngendi-ngendi. Saking gedene. Ayo, mangga. Jack.
Jogetane ya apik tenan. Tak tak plak. Tak tumblem. Air naik. Ayo ganti, Mbak. Ika Suesti. Ya. Made in Gunung Kidul. Ya, dipen Pak Himawan Wayudi Prisa. Ya, bibit-bibit Gunung Kidul kuwi seniman seniwati akeh. Ya. Ngono ya, Mak. Iya. Seniman seniwati akeh tur yo. Nah, iki ana sing nyuwun Elailo iki cara mbiyen ngono iki. Iya. Hah? Lali ya, Pak. Maca boten apa-apa nggih? Ora apa-apa, wonten kanggo koran. Ha iya. Ana korane gedhe banget nek ora weruh kowe terus. Iya. Nganggo HP. Suwe banget lagune. Ha iya, ning nyatane yo ana sing nyuwun iki lho. Iki pancen penggemar lagu-lagu jaman biyen iki, Mbak. Mas Suprianto saka Jeruk Sari. Iya. Nggih, Mas Suprianto saking Jeruk. Ela elo. Iya. Langsung mawon iki. Ah, sak setra. Arep saka ngendi? Arep saka ngebrak ya ora apa-apa. Ora maksudnya nganggo bawa ora. Oh, nganggo bawa. Ora ngerti aku muni langsung. Iya. Nek langsung ora nganggo bawa terus lagu. Oh, ngono. Tak kira nek arep saka ngendi ya. Aku ya mung saka ngebrak ya kena. Saka jembatan Jirak ya ora apa-apa. Iya. Kayamu ya apal-apal loh. Apal nek gara kene, Nok? Iya.
kulino jelajah. Hmm? Jenengan kulino jelajah. Soalnya Gunung Kidul ki akeh destinasi wisata yang luar biasa. Oh. Makanya kadhe kudu jelajah. Yeah, okay. Karangmojo no Gua Pindul. Ya. Kidul-kidul ono pantai nganti ora iso diarani. Saiki sing lagi ngetren Indrayanti, sok wetane sithik ki ono pantai lanang. Pundi? Indrayanto. Ngawur. Iya, kuwi cah engko Indrayanto kuwi rabi, anak-anak pantai jejere. Pantai Jabang Bayi. Saking okeh. Iya. Pantai kok rabi. Iya. Mangga diaturake, Mbak. Dibawani ya kena engko elae lontok-lontok deneng. Iya. Kanca-kanca kelingan ora. Ya karo dieling-eling noh. Ya mengko ndak memori ingatannya ora patiyo cerdas. Monggo. Aja turu sarekake. Pak Imawan Wayudi prisa nek kowe iki bibit sinden sing apik ning Gunung Kidul. Ya. Sing sinden-sinden sepuh wis mulai arep apa jeneng iki turun anu sampeyan kuwi kudune ganti anakmu ya tok ajari sok men turun temurun ana sinden terus. Iya. Anak kula iki lagune beda e. Ora gelem diajari nyinden ra gelem. Lagune apa anakmu sing kulino? Bojo galak. Waduh. Piye jal? Ora piye-piye iki mesti men nganu kono kuwi iki soalé bocah iki ndelok situasi dan kondisi. Dadi kowe mesti kulino unek-unekke bojomu. Oh, ah, tenan ora. Lah terus anakmu lagune bojo gaya. Iya. Monggo. Nyangkeng pokor nyangkeng pokor kencang kencang nane ngobong wis andang mangan intip sapa iki iki boyo men boyo anggong sik apa piye ngono lho bar nembang wis kluthuk monggo le nyuwil iki krungu aku kowe mbok yo alon-alon ceklik ngono iso kruak ngono nek kon alus ra iso kok yo ayo wis wis jenise kok yo monggo monggo iki nek mangan ora ora kono ngono iki lho ditinggal ting. Macem nangesan. Iya. Terus kae, Kak. Isi Mataram Musirawas nonton bareng. Oh iya, matur suwun. Sambel kemlangi. Sambel kemangi, heeh, oh, sambel kemangi. Ya nyuwun lagu iki. Wah, matur sembah nuwun. Terus iki Pontianak. Oh iya, wah matur suwun. Kayak kowe nek mangan ora mencucu ngono kuwi, ora karo guyu, kok keselak lho. Domongi kok malah nabok pupu banter banget plek kaya wong nesu. Terus kek ka, aja tok gagas kuwi muga-muga wengi kok ora kumat. Iya. Terus sandang kelawan pangan. Ah,
Ya iku. Ya iku. Buka celuk wae. Ya, monggo.
katane ijik penak ya mak. Wah, tenan. Ilahi lho, nene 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 nene